Citrawati, Raja Putri Mahkota, ingkang sekarwati, sangsangan rinonce, nyatuh sang putri pasang menwingit kalangkung.
Sardino sering mo, nah
Sajane sarwa asri serba mateng sagunging para pamirsa sedaya ingkang minulya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng dalu saha sugeng pinanggih. Mugi karahyanipun Gusti tansah angayomi dumateng kita sami. Para wuh para pamirsa sedaya. Ing dalu punika panjenengan sedaya pinanggih kalian kula sakadang. Saking paguyuban campur sari guyon maton Cak Percil CS ingkang mijil saking tlatah Blitar. Kula sakadang sumedya marak sowan wonten ing ngriki anggelalipun wonten ngarsa panjenengan sedaya. Mboten sanes inggih amung katimbalan dening panjenenganipun pepunden kula Bapak Pagino dalah Ibu Rahayu. Kene nanging kuyung menapa ingkang dados sedyanipun? Anggenipun sumedya margya ingkang putra putrinipun Sesila kusumaning Ayu, Ayu Putri Permatasari. Ingkang sampun dumugi titiwanci ngambah wonten ing alaming beberatan ingkang. Kadhapaken kalian satriya bagus ingkang wijil saking tlatah Semarang. Inggih menika pun bagus tutur Aji Laksono. Kali menika saking sasana pagelaran guyon maton Cak Percil CS. Ingkang sepisan amung keparang nderek muji syukur wonten ngarsanipun Gusti. Mugi-mugi menapa ingkang dados sedyanipun Bapak Pagino dalah Ibu Rahayu. Tansah kaluberan berkah saking ngersanipun Gusti satemah tansah rahayu kang tinuju jumbuh kang ginayuh sembodo ingkang sinedya. Mliginipun putra ingkang sampun kawisuda angambah wonten ing alaming beberatan enggal. Tansah manggih swasana ingkang ayem tentrem adem edum ing saklawenipun dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Para pamirsa, para rawuh kagung saputri ingkang dahat kinormatan. Ing wedal dalu menika kawula sakadang saking campur sari guyon maton Cak Percil CS badhe paring lelipur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Pramila kawula nyuwun tambahing donga sa pangestu. Mugi-mugi pagelaran ing wedal dalu menika purwa madya usana mboten manggih aral setunggal punopo punopo. Hamba bilih mangke anggen kula caos lelipur wonten ngarsa panjenengan sedaya wonten kirang langipun kawula saking guyon maton Cak Percil CS nyuwun agunging samudra pangaksama. Kuncaraning bangsa hamung dumunung wonten luhuring budaya mekaten ingkang dados dawuhipun para winasis para rawuh ugi para pamirsa sedaya. Sepisan malih kula matur wonten ngarsa panjenengan. Bilih ing dalu punika pinanggih kalian kula sakadang saking paguyuban campur sari guyon maton Cak Percil CS. Ingkang sampun siaga ing ati badhe caos lelipur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Pramila para rawuh, panjenengan sedaya kulaturi pinarak lenggah kanthi merdeka. Sareng-sareng dipun estreni kados pundi babaring pagelaran campur sari. Guyon maton masune. Hahaha.
Panji Asmoro bangun. Iki Unyil
Unyil karo kundi ki anyaran iki. Masa training. Anakmu di, anakmu hilang. Hei anakmu, orang gowo, mana lo? Masuk iman kan si gowo? Ya! Thank you.
kenam astu nama sidam awi kenam astu nama sidam pita vita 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 ampre bocah burine manis thank you.
kesel kan. Tit, piye ketoke wis tuwek iki. Iya. Ning kok cilik. Diwarantu. Kesel. Kutu mabuk ae. Aduh kali mekencang, mekencang.
berbicara ojo ditinggal kapribaden ketimuran eling eling bak apa iku budaya jane bener kancamu lanku oh Baden ketimuran Bapoke Dei Ejaman Yo sing eleng eleng bapoko iku budaya thank you.
Sepisan malih dumateng sedaya para kadang, para pamirsa, kula aturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian campur sari guyon maton. Aturaken mulujeng dalu kagem sedaya kemawon. Sareng-sareng campur sari cak percil ces. Lan minggu ciwati yen anggeget lati anjing cet alisi. Yeah.
leren. Leren sih. Kesusu ya lapo. Nah, santai wae. Santai. Leren iya toh model-model yang ini gampang bubuan pomane hawane kayak ngene iki tenan aku lek ning omah ya ngono lho mas opo gampang bubu lah dalah ngeloni anakku iya lho laki yo mubadir jarine opo bapake lho jar yo mubadir ngeloni anak mubadir heeh lah kok iso mubadir alah guyon nggih pak Lekasan bebuntanku Umamani Sekar Ojo Layu inggih sami-sami Mbak Deno sugeng dalu Mas Dati sugeng dalu Mbak Vita lah nyobi pacaran nggih eh nyobi pacaran pacaran kok nyoba lek gak penak ya gak usah lek gak penak balik Cahayu daripada silai ngeluh sakit cinta sakit rindu inunyi ratni soturu inawan ragon yang mangan amper kotan sakit ini tak aturi betul kowe bener kandamu Cahayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah opo jalukmu Cahayu aja guyang guyu gantung melari apa melari dos setino rasane suitu ningkawak merah dikuru lu kok kuru numpah aja gar melakun mingkulo yang di sabar mesti kelakon wong sabar mesti aduh bapak aduh biung anakmu kaya wong linglung kapan diko paring pitulung iwak cucut nyemplung ning kedung kebacut alias kadung ngetekno sawah si domba mung asik
rasa? Diterus nih. Yo diterus keno. Kandamu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah opo jalukmu cah ayu aja guyang-guyu. Yen murung tak terima-terima gantung mengeri aku mengeri jauh setilo rasanya itu tinggalkan mereka numpak aja termaku mingkulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon. Aduh bapak aduh biung anakmu kaya wong gemblung kapan dika bareng pitulung iwak cucut nyemplung ning kedung kebacut alias kadung ngentekno sawah gadekno sarung sope. Oh,
Sesuatu yang mutu, pakai hati kok
diriku kau siksa hanya karena ku terlahir tak sempurna. Kau salahkan aku, hinakan diriku, tak peduli aku cinta yang merana. Kau salahkan aku, hinakan diriku, tak peduli aku.
Selamat malam Mbak Dwi. Sik. Duh. Ki ngopo? Pak kacang kalih tahu kalih. Eh, ki ngopo? Hei, ki nyinden kok ngurusi wong menang. Lah iya toh. Pak kacang jiro lu patmo 6. Kacang 6 tahu 6. Loh. Eh, ki piye jane? Kenapa ora sindani? Kancane neng kono ki wolu lho. Eh, omonge, omonge, tuwa omonge. Ngali yo kowe, untal tantane. Wolu lho. Neng. Aku mau rene ora arepe nyanyi, ora arepe tuku tahu. Walah. Tanggapanku bengi iki mau tuku tahu. Wala Pak, sampean mangopo ya anrene? Kapopo, tuku tahu ya tuku tahu. Tapi ndang metu lho. Sik bakul sik bocah. Loh. Eh sik bocah piye? Bocah apa? Urung duwe untu. Heh. Wah, lah iya to. Kok iso? Lah wong to. Kuwi ngono ora kok ora duwe untu. Lah apa? Pak, gak usah grogi lho, Pak. Ompong. Ndak usah grogi. Ompong. Ora ompong. Apa? Entek. Pinten, Pak? 24 siap. Terus duitnya ndi? Ya kosek to. Eh. Bayar ro. Mesti ra sabar. Nek nyambut gawe. Kosek to lek ngitung kok 6. Lah terus? Lah aku karo kae. Doyan. Doyan to. Sampe jarene mau sinden rasa ditokne. Alah alah gilani mau sapa sing ngomong? Sing muni kan udu aku. Sapa? Kae. Udu. Lho siapa sih ngomong mau? Kae lho, buke kae lho, godhong. Lah kok lho. Sapa emang gedhi? Sapa emang gedhi? Emang gedhi wae ya? Ora. Eh, sorry Mas, aku ki ra gedhi. Lah terus sapa lek ra gedhi? Ambo. Heh. Ya lho. Ora nemen, kuwi jenenge luweh parah. Wah. Sik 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 Pak, Pak enten ana Pak, sik tak bayare. Oh nggih, Pak. Nggih. Napa Pak? Napa Pak? Napa? Wis to iki lho bayaran tahumu iki lho. Kok iso di. Bakule ngenteni. Kok iso diudek ning kono. Iki lho Pak, lu sampean ora bakul kok. Bapake nyuwun lagu napa? Ha iki lho. Mau sing nyuwun. Nyuwun lagu napa? Gilani. Lah iya to. Lah iya to lah ngisin-ngisini ngene iki. Ora usah ngene-ngene. Lah bapak iki modele lek ngomong ki Dong. Nah, iya toh. Apok kon. Betul. Jari iki. Lek lara kon mbebel sih. Pak. Pak, kula niki sehat wal afiat. Kula niki sehat wal afiat tur ya waras. Kok iso kon ngombe pil? Kuwi pil entek anyane, Pak. Lah kok bapake lho lek opo niki? Ha. Loh, lah awakmu ngono apa ora? Maksude, maksude. Nyenyek bapak ini, nyenyek. Pak, nyenyek. Wes. Nyenyek pak, rewa. Kuih wong lanang loh, wong lanang aja sembrono loh. Apa rumah sana karo wong lanang rawani? Loh. Lu ntar aku mau piye? Apa? Ojo engkres karo wong lanang lu ya. Wong lanang ini. Apa cilik? Wong lanang kuwi duwe senjata tek roso. Masih wong lanang cilik tetep roso. Sopo wong lanange rasane piye? Loh. Piye ta iki? Loh, lagi lho, lho. Matur suwun. Heh, sing api to. Nesu ya nesu. Apa? Wah. Piye to karepmu iki? Rasa apa? Heh, wong lanang ya rasane. Dupewe lanang. Iya no. Engkres kok. Wong lanange rasa contone nyambut gawe. Macul wong lanang. Mikul karung wong lanang. Angkat-angkat wong lanang. Masang tarup iki lho wong lanang. Lanang panggah rasa wong lanang. Panggah rasa wong wedok. He. Kok iso rasa iso wedok? Rasa wong wedok. Contone wong wedok kuwi nyanti-nyanti nggawa gunung loro ora tau sambat. Lek wong lanang nggawa ndok loro titipne manuk. He. Ha. Gara-gara awakmu. Iki to. Halo. Ya. Dan juga manuknya itu ala-ala. Cuwili. Loh. Loh, kuwi maksudnya manuke sapa? Iya, manuke sampean. Loh. Kok diterusno iki piye ta Mas iki? Kan manuke cilik, ndoke blire. Alah, alah.
acara blirik aku yuk rumahsane apa doke manuk pentet ah sitok gedhi sitok cilik sangger alah ngono kalemu kemlelet Pak Wasi kuwi dudu manuk dudu manukku kuwi le Pak Eko kuwi lho ra ono apike kuwi lek tamu yo lho yo mending no lek mending apa wong bentet no ketoke nom Bu, ketoke nom ganteng. Alah alah ndoke bentet. Kok lancar. Jenengan ngertos, lah wong manuke niku lho mbrondoli wulune. Lak ngumbar wirang to, ngene iki jane. Ketoke ae sik nom. Alah alah, saestu ora bejaji manuke. Eh, wis ngwengkel kok tak wales lho. Arepe males apa? Omongnya blirik. Lho ora trimo jenengan ora trimo. Wis trimo wis. Wis. Cul. Apa kuwi? Duh. Kuruh isine. Helah mantene. nyapa? Mantene ngomong, lek aku lho Dik, ndakku sik utuh. Kok duh. Sembrono iki. Lah wong aku iki mau ngomongne iki ya, blokane teke iki, manuke iki lah kok jare nyenggolan. Mantan lanang. Mantan lanang ngomong ngono. Tenang, teh aku sik utuh. Mas, masa tak sampean sik utuh ndelok. Heh. Ora oleh. Kok iso? Jan, Mas manten, Mbak manten. Lah, lali batine asline ya puwegel. Nyapa? Wong-wong rendang mulih. Kek wis jam yae ne. Jam yae ne. Wayae. Ndoke. Kok sepagan. Kok pagan gagas iku tapi iki. Sowan wonten dalemipun. Bapak Wagino Ibu Rahayu. Bapak Wagino Ibu Rahayu. Ibu Rahayu. Nggih. Menika orang tua dari Mbak Ayu Putri Permatasari jadi mantan putri. Jadi Mbak Ayu Putri menika putrane sinten? Putrane Pak Wagino. Pak Wagino meteng. Tak pateni lho engko. Iya, angel. Petre yo ora ngerti tuwek. Lho, gampang nesu jelas. Yo ora ngono to. Ngene lho Mbak Ayu Putri iki, Mbak Ayu Putri Permatasari iki. Putri nih, Bu Rahayu. Bu Rahayu nyapa? Meteng karo sapa? Pak Wagino. Berarti Bu Rahayu mblendung, Pak Wagino mblendung. Alambuh. Aduh. Kok nesuan to dak aku kira ngerti. Aja dipikir ngono. Lah sing penting wingi iki mantu. Mantu. Sik ngene lho. Bu Rahayu. Disponsori Pak Wagino. Dadi Mbak Ayu Putri Permatasari beres. Oh ala Pak Wagino iku sponsor. Oh ala kok sponsor itu dadi anak. Dikapakne Bu Rahayu. Iya. Ndak Bu Rahayu sampean diapakno Bu Rahayu. Oh Bu Rahayu menika. Menika Bu Rahayu masyaallah. Lah bapak ingkang pundi? Iki ngopo golek bapak iki lho. Delok sponsore kaya ngopo kok Bu Rahayu. Kok iso mendadak arep ndelok sponsore bareng. Ora maksudte kok putrane kok ayu banget ngoten. Iya ta. Nggih, melawan sapa bapak? Lho. Kok melawan? Klerune jiangkre. Dirab lho. Klerune. Dirabekne ngono lho. Didaupke. Iki to tak omong iki engko mantan wedok karo mantan lanang ki yo bal-balan. Tuwa ra ngerti. Oh bal-balan ya? Bal-balan! Ya tak kira ya manten ki ya orang enek kok tembung bal-balan barang ngono kuwi. Iki engko mati tus-tus gol. Kok tus-tus gol iki piye ta, Cak? Masa ya enggak bengok-bengok gol. Mergane, Mas, mergane. Ora paham, tak lutut. Bah. Ora paham to? Enggak paham aku. Oh, selek ra pahaman. Ya. Pikantuk. Pikantuk Mas Tutur Aji Laksono. Nggih, saking Semarang. Semarang, gak sembarangan. Jawa Tengah.
Waduh. Gak sembarangan iki. Nggih, Semarang. Priyayi iki duwe bedil karo duwe pistol loro. Oh. Pistol? Ngopo kok ro pistol kok histeris ngono to? Aku wis ngerti. Lek Mas opo kuwi, Mas? Mas Tutur. Mas Tutur. Mas Tutur kuwi duwe pistol loro, aku ki wis paham wong sampean kok dadak ngomong. Lah kok wis paham? Pistule kuwi loro. Loro. Laras panjang karo laras pendek. Lah iya. Sing laras panjang roh suarane. Piye? Dar! Dar! Dur. Dur. Dar! Oh. Sing laras pendek. Laras pendek. Tus. Eh. Tus. Eh. Ah, mau cuci sini sini. Sing laras pendek rodok mejen. Oh, opon opon. Jalur di servis. Wis ngaturno panglipur. Ki omong ono pamundutan apa Pak Wasi? Wonten pamundut napa? Sik, sing penting diwaca supaya dadi lega. Tuwek maca kuwalik. Kagem guyon maton cak percin. Nggih. Nyuwun gendeng. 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 Gendeng ya sembarang. Wacan nyuwun gendeng sembarang. Sembarang manut MC ini. Jan penak iki. Kagem masyarakat Sumberoto. Nah. Oh, Pak Budi. Pak Budi rawuh. Pak Budi utama iki sing kagungan sound system taruh. Bukan hanya yang punya sound system terop. Apa? Beliau juga kepala desa. Iya, kepala desa. Betul. Periode yang kedua loh, Mas. Masa? Luar biasa. Sayangnya siji. Apa? Wis dadi kades neh rung nanggap guyon maton. Eh. Niki umpami loh, Bu, panjenengan sebagai warganya. Pomo Pak Budi syukuran nanggap guyon maton setuju. Bukan suara dari saya Pak Budi, dari para rakyat panjenengan. Pak Budi, suara rakyat suara Tuhan lho nggih. Eh Pak Budi, aduh kiyale. Pak Budi menik terima kasih piye, alhamdulillah duwemen rakyate. Nggih, umpami ditanggapne guyon maton pitung dina pitung bengi setuju. Setuju. Pak Budi, pitung dino pitung bengi Pak Budi. Yuk, semaput iso. Jare semaput. Nggih, menika dipun pepujiaken Pak Wasi, Mas Davin, temanten kekalih mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dadi keluarga ingkang kebak berkah lan barokah. Amin. Dipun paringi putra ingkang soleh lan soleha. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iki minangkani pamundutane Pak Budi. Mbuh, terserah manut sampean. Terserah manut kula. Ngene. Pak Budi iki ngene, Mas. Piye? Biasane remenane menika tayuh. Eh. Mening no bernuansa tayu. Bernuansa tayu. Sampeyan perso Pak Budi piantune gedhe dhuwur. Hah? Aku lek muruh ning endi? Eh, kowe kok kemeruh men to? Lek muruh ning endi? Asmane sinten? Asmane Pak Budi utama. Pak Budi utama iki wonge mesti gedhe dhuwur. Nggih to, Bu? Gagah perkasa. Nggih to? Lho ya. Ora kok kemeruh iki. Buke nyenyek to, buke nyenyek to. Jare ora Pak Budi ki ndek. Bu. Bu, jenengan ki ya Allah kok jujur banget. Jujur banget. Nggih, sentuk apa? Nuansa tayub ya. Lek nuansa tayub, lek sampean ijen ora penak. Tak golekno gandengan duet. Siap. Nah, duet ya. Ya. Oke. Okay. Kru guyon maton akeh sing nom. Supaya dadi semangat. Supaya dadi semangat. Nom kabeh, supaya dadi semangat. Eh? Panjak neko kuwi ngenteni sandingan tok. Neko nitik gak kaya seragam iki. Nitik dicak duit gak kena. Aja. Saiki demenane sing nom. Oh iya, anu sing bocah tas lahir demenane. Ya. Dek Wasi. Hah? Dek Wasi. Loh, jarene sing nom ta, Pi? Iki nom dhewe nek guyon maton. Lah iki nom ora suwidak taun biyen. Tapi lek gelem ngosek isih enek sing guri lho. Ngengkel. Ngengkel. Loh, apa sing arep diaturne? Monggo. Setunggal tetembangan
Kepelut. Oh, kepelut. Meni. Monggo, Co. Dan juga Dek Wasi, ya. Siarno. Masih bersama, ngono kae lho. Yo, masih bersama Guyon Maton bersama Dek Wasi. Kepelut. Masuk. Welek lu biarne. Oke, monggo Pak Wasi. Seliramu peten iki anane tansarengmu rasa tresna kang tandem sarwa mikir ati-rati sajenjen koyo tanpa songon pati saben wanci tansah anggodha ati nanging aku wedi ploko pungkasane tomang loro tresna. Datano wa atiku sing kepelo saibo bunga asaku lamun bisa tatakan kiram kalamun weruh seliramu sarengmu rasa tresna kang tandem sarwa mikir ati rapi sajenjen kaya tan bisa ngoncati saben wanci aku anggota ati wati ploko pungkasane teman roke nyene to nyene kadu nanging caket sajrone atiku ganku nandang tresno iki wes kino tresno kulo sawah sapa ngendut datang wah atiku sing telo saepo bunga rasaku lamun bisa setunggal tetembangan minangkani pamundut saking Bopo Budi. Anjih Mbak Dwi.
kacarito gegering projo ing Pancawati saking tumindak ing sangrah Wanaraja Kang Hayidra sang Dewi Sinta pramila sang Anoman ya sang Anjani Putra kang tansah arung gemi jejering satriya utama madeg dutaning nata sang Prabu Rama cancut mandang miyak taman sari nalengka digawe geger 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 kobong jroning praja Oh,
Godone setruk. Kenapa? Go, go.